meja kok kosong renek suguhane koyo atiku sing kosong jo meja. Aduh, pel-pelan kok melintir kabeh. Kayak antene tonggo ae. Entrai pel-pelan murahan. Aduh, Bu Darmi iki ya ngono ngkone aku ngepel. Antara kurung tekelan aja mesteran. Apa ya iso resik. Kayak raine mantanku ae. Oh, awake ketu. Bayu, kok ngene. Pak nopo kok to iki mau? Ganteng banget sih. Tapi sik disangkok topan monyet to. Piye to? Mari tunggulne kok dibianteng e. Wis do gedhe ndasku. Loh. Pak, apa niki? Iki tenan, kok malah dibanting tenanan iki. Kok iso suwane rangkul-rangkulan barang? Yuk tarik iki lho kala. Lho, tak bahaya toh. Mas. Ya yo, iki lho. Wong kok setampil ngene kok iso trending to. Lah aku lurah kok kalah trending. Sa Indonesia ora kenal aku. Padahal yo padha lemune kira-kira. Halah wis to Pak, kabeh mesti enek garise dhewe-dhewe. Iso dikenal wong, iso dadi lurah, untung-untungan enek sing milih. Mbok yo disyukuri. Ora iso iki. Aku yo kudu viral. Tak nyamreti Pak Moko channel ae lah. Ben dulu viral. Apa lagi? Wah, Pak Lurah telepon. Ngapa iki? Halo Pak Lur. Enak apa? Ambek lurah kok ora basa to. Nggih sebutene Pak Lurah. Niki nggih omone wong kesel ya. Entan cepet rene, penting. Niki tasik ngarit niki kali Pak Sugro. Ya Sukro jangan pisan. Nggih Pak Lurah, nggih. Nggih pun. Kak, ayo golek Pak Lurah ya dhewe iki. Sul, gak ada rimit lagi. Alah terakne gedane cilik. Lho. Lah kok meterane tenan to? Lah kok malah mundur iki? Ya karo Sul. Lho, Bro. Lah kok mundure sampe omahe lurah ngene, Bro? Gak rim gak kena e. Bro, tolong, Bro. Apa mungkin iki cantol e? Pih, kok isone mundur rek teko omahe lurah emang ya apa to? Wis gek kene bedhe. Yo, sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sul, Bro, ini kamu cepet. Ini. Piye, Pak? Lah, Sul, Bro, aku kan katanya ngonten tuh. Tak jamin viral. Awakmu karo Sukro kameramen nih. Ih, Pak, aku nanti kameramen yo minimal gajiku yo koyo tukang gali kubur no. Iya, Pak, aku ya ngono, minimal utang ning warung ya lunas to, Pak. Urung-urung kok ngomongnya gaji to. Engko nek aku trending wis to. Tak tukono mobil siji-siji. Iya, mobil-mobilan tapi Lah yo, dadi lurah kok mediteram. Kali dok gak viral ngene. Oi,
Lapo nang pojokan niku? Hei. No. Nyapa padha ndelik nang kene kabeh iki? Nah, gini kan. Pak Lurah kan sampe dadi artis YouTube. Aku mbek Supro dikongkon dadi kameramen. Ya. Iyalah, ngono ta Pak Lurah. Lek ngono aku tak dadi manajer Pak Lurah. Artis lek gak enek manajer ya gak bakal laris lho Pak Lurah. Aku ngerti carane. Ben iso dadi gosip. Lah gosip apa? Ya gosip aneh-aneh. Lah iki contone Lurah nyamar dadi artis YouTube. 3 jam kemudian. Lah, koyo ngene lah yo viral engko Pak Lurah, kopinya jadi nih sayang. Sebelum kerja, kopi dulu yuk. Loh, Pak No toh? Sampean Pak No, mau ke channel toh? Yo no, kene mang rene diundang Pak Badrun nih. Apa mumpung anak sampean. Sik Pak Yit. Mau staycation, aku bisikin dia like atas bawah cantik. Pak No, aku mau WhatsApp ambek sampean ya. Foto sik No. Oke. Kenalan sih Pak No. Siap. An, mbane aku the feeling karo awakmu to. Masuk toh? Padahal baru ketemu Pak. Emangnya lapo? Lah Pak No ero teko endi to lek cocok karo aku iki? Nyapa to kok sikile ngeder kuwi? Kok Pak No wes Pak No. Kok gantian to? Alah, lapo to ada kasih barang. Sing to sampean. Yo sing kok yo. A few moments later. Hei sobat-sobat, aku Pak Nowoko Channel versi Lurah Badrun. Hei sobat-sobat, aku ani-aninya Pak No loh yang baru. Isul, iki enek talent soundpack sih gratis iki. Konek-konangan Bu Lurah gak terima trending iki. Rembuk iki. Hai teman-teman. Oh no. Aku ini tamu spesial loh. Saya Bencong edisi tercantik dunia. Astagfirullah, Bro. Ki trending apa ending, Bro? Lo. Sik kene sik. Tak castinge sik. Tak donge melu casting dhisik. Ayo saiki njajal tak casting dugem karo aku. Sendirian aja, Mbak. Aku sama teman-teman. Oh, sama teman-teman. Boleh saya temani? Terus kenapa? Oke, masuk. Saiki masuk jam 12 malam. Temenin aku dong. Thank God that the brothers on the rise now. Oke, masuk saiki masuk jam 3 pagi. Ayo dong, Mas. Yuk gak kayak ngene, Bos. Foto Mas. Ana jam 3. Tapi yo gak ngono rek carane. Biasane jam 3 jadwale ngono. Isul delok ta? Adegane yo jauh wiji gilani. Tapi ya, Bro. Tak sawang-sawang polahe koyo wakmu. Tapi yang ngono wajah yang mirip. Aimu, cuy, iku aku blok asline. Loh, kabel iki kok. Jak syuting ae lah. Pak Kabul.
Ayo melu setting pisan ya. Melu dadi debt collector. Aku guru ya, Lek. Masa iso aku dadi debt collector, macak kereng pisan. Wis tala. Saiki tak casting, jajal aku sing nekoni awakmu dadi arek cilik. Ya wis, gak apa-apa Lek, jajal sik ya. Saiki tak tekoni ya. Bangun tidur terus Dingin. loh, kok dingin? Bangun tidur terus Mancing. loh, kok mancing? Mandi. Oh, mandi. Bener, mandi. Habis mandi gigi di. Apa ya? Ayo, apa? Digodok. Loh, lah kok digodok? Ayo, Digotong. loh, digotong. Kocok. Dikocok. Dipikir dhisik. Baru dijawab. Apa ya? Kosok. Dikosok. Ya. Bener, dikosok. Deh, ya wis saiki habis mandi ganti Bapak. Lho kok bapak? Ya wis lah, aktingmu apik. Oke, saiki njajal awakmu akting dadi wong tuwek. Iso apa gak? Iso jajal sik Lek. Bapak sudah makan. Karena Lah iki enek melon. iya Lah? gelem. Kore ini melon lho. Iki coba. Iki empuk apa atos nak Oh. Empuk kayak tahu. tak jajal iya. Iya, jajalan. Nduk, Aku gak kena ke kokot. Iya iki. oke, masuk. Saiki njajal, nek pomo melone iki panas ya apa? Jajal ya. Oke. Panah. Oke, masuk. Saiki njajal karate. Lek, aku yo ora iso Pak karate kuwi. Mosok gak iso karate. Kene tak contoni. Jajal. Oke, Lek. Ya wis lek ngono tak golekne kayune sik ya. Soale lek iki, Lek. Wis yo. Sik, aku tak persiapan sik. Oke. Tak persiapan sik lah yo. Ilmuku gak metu iki kok. Obat sama ndak iso di Pak Lek. Ayo neh jajal. Yo sik Lek, sabar. Sik. Ngene yo gampang iki. Mergo nang aku lek model ini iki. Ngono ya. Oke. Obat sama di Pak Lek. Oh, aja sembrono Oke karo aku. Awas lek gak iso ya. Rada ndek ya sing iki rada ndek. Ndek. Oke. Sak piro iki? Sik, ngene rada ndek. Iya nek. Wis ta, teman-teman to. Sakmene iki. Oke, siap ya. Hebat Lek. Fotone sampean jan ngene tenan. Cok. Wah, kowe. Lho, Dik, nome sampean kok enek Pak Nowo kuwi kok kowe. Masuk to, Mas. Lho, Dik, kuwi kaya Pak Lurah ya dudu Pak Nowo to. He, Pak, apa pun sih ki ngisi-ngisini ae. Loh, kayaknya apa nih Dik Via? Iki lek gak ditekat iki rasa iki ora bakal keturutan kok. Tekat ae lah. Iki lho project rahasia. Ono wong viral kabeh wong bangga. Wis lho, Bu. Yalah, Pak Lurah to iki mau. Kecilik berarti aku. Lho, ku gak kerja to? Pengangguran to. Kayak iki lho aku ro pengangguran bangga. Iki jenenge mensyukuri nikmat Allah. Gak kabeh wong duwe waktu luang. Eling waktu luangmu sebelum waktu sempitmu. Ngene iki lek gak wong sepele gak iso. Aduh Mas Mama, aku mau dong jadi pacar kamu. Salah alamat iki. Tembang iki kanggo Devia, kudu kanggo kupil gajah kaya awakmu. Kok gitu sih? Dedek iki kembang ya sampean. Aku nyawon nang sampean
Sepurane yo Mas, aku senek sing duwe. Dek, aku lek kon nglalekne sampean gak iso lho. Aku kudu lapor karo Pak Lurah lho iki. Lah apa? Njaluk surat keterangan gak mampu aku. Apa Mas Mamat? Ati keluar dek ditolak karo Via. Ya wis Mas, lek dia gak gelem, aku gelem kok dijak ronda bareng. Peh, aku ditolak iki untuk masalah ronda lho. Sama nak ngirisi Brambang, gak ngono carane Dek. Ngene lho. Nek sampean ngethoke ngene, iki aromane ora gelem metu. Nah, nek ngethoke miring ngene, baru aromane iki gelem metu. Mau cium? Boleh? Mata aku bercilipun. Aja dikucit ya Mas. Mau meneh. Aja dikucit Mas. Pean iku Mas. Loh, kita kan udah jadian tuh tadi. Kapan? Mau kan wis tak tembak di seminar toh. Ah, gak romantis. Baleni. Dik, Halo Mas. sampean dongane yo channel Mas muga-muga meledos. Engko lek wis meledos tak lama. Nggih Mas, sing penting sampean iso serius karo Pia. Pia yo wis seneng kok karo sampean. Mengko sering-sering melok Mas nonton ya, Dik ya. Soalnya Mas mau ada-ada kok sampe ya. Kayak perangko ngene ya Mas ya. Ya iya sih, Dik. Soalnya aku cintaku wis tak all-in ning sampean. Tapi, Dik, engko lek wis dhewe rapi aku jaluk jatah bendina ya apa, Dik? Lek jatah, yo sing penting jatah duwe esik Mas. Tapi iso buka. Kira-kira. Pangkai nek tau. Gampang masalah kuwi. Tapi kudu mendino ta Mas. Tapi piye yo? Dijawab kan. Jadi ngene lho Mas. Jawabanku seumpama awak dhewe masak bareng. Mari ngono ade kok siram-siraman banyu panas iki. Wah, romantis banget kan cek silang-silang banyu panas. Masalah sampe niku ngomong aneh-aneh. Jo, jeroko ya. Oke. Kira-kira sampean sayang aku apa ora, Dik? Kan jeroko kowe, Jo. Peh, ini sing njaluk maneh apa ora iki? Lho, pen. Iki udah live Pak Lurah iki. Boyo ewangan mesir kono. Wong pinter kenal sakno. Wis Mas, wong iku lho gak jelas mungkin. Di sini lah. Masa gak jelas di sini. Ya wis tak share ning channelku ae. Lho. Dik, komennya. Wah, lucu-lucu. Lho, ku lho Mas, sing komen deloken sini ae. Masa enek sing komen Pak Lurah gagal cosplay. Tapi aku sing komen lho, di aku sing komen lucu lho. Ngakak sumpah trending lucu. Dek, lah iki kok ana sing komen Pak Mawoko KW ya. Pak, apa niki? Ditinggal kumpulan dulu polahmu wis koyo ngene. Yo ben trending ngono lho, Bu. Terus gak trending-trendingan. Saiki trendingmu ning aku, wis trending salah. Iya sih. Wes yo Lur, sementara live mari sih yo. Sing ngene ngamuk. Pak kula pamit riyen. Mantep virali sampean. Ayo jelas no. Esuk sik. Wis rasane longso iki es teh Mas. Diombe ben atine adem. Tipe sampean seneng karo aku tenan to, Dek. Wis ras itu. Peh, piye to ki? 2 jam kemudian. Nggak usah kelakuan kuwi. Dadi guyonan sak kampung. Jadi sini-sini ae. Lek trending yo berarti sukses. Sukses apa, he? Iki kok
Astagfirullah. 1 jam kemudian. Tadi lurah kok, lurah. Bisa gas. Masuk. Sobat-sobat, aku Woko Pakno. Ayo ulang wali Woko Pakno. Lali jelas. Lali. Pak Wowo kok. Pak Wowo. Tong. Lali jaya getaran. Saiki aku langsung. Oh, Mas. Nah, itu. Oh, ayo aku takut tidur terus, Mas. Dalang. Dalang. Aceh. Pakno Woko. Kawi. Pak nunggu kali. Lah toy. Lah Sangas. Lah. Oke. Dua. Son. Ayo. Kudu. Rasa biar keren. Ada tukaran Gak enek. Jadi aja dijawab biar keren. Pengangguran dong, ngono tok terus mandeko. Iki Pak No KW. Ketisan. Piye to? Lah,